dhuwuripun para wadya bala wanara. Parandirin sampun miling-miling anjejangkung angulari dununging konang tetuwan. Parandirin dhateng saged manggihaken gempong sang senggana ya sang Anoman. Sigra matek aji tiwikrama den bedhol Gunung Mahendra. Sedeng nalendro yaksa lalaku kya malwalya ingkang gambira marang angisis yung metu prabo kura mawali an leso sapra kempo tetya terpalar so mrejur naning lawan dwi wirarudra kaladal. Ya bandaku, ya donyaku, ya bondo, bandaku dewe. Ya donya, donyaku dewe. Anak lanang anin hito bocah mursid, iso mikul durung mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nang kababaro dadi pakar tijit. Ndrajit, wonten timbalaning ngadhawuh Kanjeng Rama. Persasat kaya lumaku ing panci peteng kepapak obor sosro biar padang terawangan penggali ramamu sak budale pamanmu ing panglebur gongso mangkat minangka sinopati negara Ngalengka ngarabaseng para wanara gumana musik jroning penggaling pun Rama Ngalengka ngukup kemenangan moro kake sowanmu mesti nggawa kabar
nggawa kabar ingkang gawe gumbira penggaling wong atuamu. Mula kake matur, Jit. Nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana Kanjeng Rama. Menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami kepareng kula hamba baraken lelampaning madyaning paperangan ageng. Wadya bala saking negari Ngalengka tuwin wadya balanipun Prabu Rama Wijaya. Ya, piye kage? Mura kage Wiwitana nggonmu bakal crita kersaningipun Rama. Ingkang sekawit Kanjeng Paman Panglebur Gongso, Paman Kumbakarna ngrabaseng para wanara temah wadya bala wanara mblasah kadidene babatan pacing. Sami ajrih kalian kridanipun Paman Kumbakarna ing Panglebur Gongso. Mesthine pancen kudu kaya mengkono jer pamanmu kuwi rawa, birawa. Pamanmu kuwi wujud buta gedhe. Yen nganti wujud buta gedhene go ngaluhur sak perbota siwi parandene kalah karo munyuk. Ora ana gunane suwita karo ramamu Ngalengka. Ih. Namung kula nuwun sewu. Paribasan dipun krubut 20,000 mayuta-yuta wanara menawi kakire kagen. Satemah para wanara menika sami pejah dipun nidak dipun iles dening Kanjeng Paman Panglebur Gongso. Alah dalah. Jujuken pepuntening ceritamu, aku pengen weruh pamanmu Kumbakarna nyangking dase Rama Wijaya. Sewu sakalepatanipun ingkang putra Wadawadana Rama. Namung sareng ingkang majeng Raden Lesmana, senopati saking Sewilagiri dipun dumbani inggih menika Paman Wibisana satemah mangertos dhateng keringkianipun Paman Kumbakarna. Rama, mugi andadosna ing kawuningan. Paman Kumbakarna sak mangke kapuping Rana Madyalaga seda wonten ing paperangan piye. Kumbakarna, Kumbakarna. Kowe mati ana ing paprakan adiku, di adiku wong gagah. Adiku wong sentosa. Ora sembodo anggonmu ngucap nang ngersaning wong kadang tuwa. Aku nalika kowe saguh madeg senopati. Ora sembodo anggonmu ngucap lawan kadangmu nalika kowe saguh karabaseng balaning Rama Wijaya ning puntone kowe tekaning mati. Mbokarno. Mbokarno. Kowe buta gerangan goblok Kumbakarna barang. Kowe buta goblok, kowe buta pengong. Wis pantes kowe mudhar ning pabaratan. Ing atase kowe gedhe sak gunung anakan mungsuh munyuk. Kowe kalah Kumbakarna. Nyuwun mapunten Kanjeng Rama. Sampun utuh dateng Kanjeng Paman. Nyatanipun Kanjeng Paman menika ngikhlasaken pejah gesangipun. Kinaryan nambak dateng paduka Kanjeng Rama anggenipun nangekahi Dewi Sinta. Jit wonten dawuh. Paman menalika semono matur kelawan aku yen to maju ning peparangan ora mbelani kelawan aku. Pamanmu nalika semono matur-tur karo bapakmu yen tonggone maju ning paperangan ora mbelani karo dosamu kok, ora mbelani karo bapakmu. Nanging sing dienggo pawadan nggone labuh lawan bumi wutah gedhe. Sing dienggo pawadan labuh lawan bumi wutah gedhe, kowe ngerti dhewe. Wong Ngalengka sapa sing ora labuh karo dosamu kok mesti bakal mutar ning negarane dhewe. Contone pamanmu Panglebur Bangsa. Ora usah dadake to dadi wong becik, ora usah dadake to dadi wong apik. Kanthi pawadan landesan mbelani bumi wutah gedhe gombal. Aku ora percaya. Mula wis ora aneh yen to pamanmu Kumbakarna mati ana ing pabaratan. Aduh Kanjeng Rama. Ngantos mekaten anggen paduka angesotaken dhateng Kanjeng Paman Panglebur Gongso, ternyatanipun Paman Panglebur Gongso sak mangke sampun ngiklasaken pejah gesangipun sedanipun wonten ing pabaratan ngrabaseng wadya bala
saking Suwila Giri nadyan kados menapa pawadanipun nanging sampun kersa majeng wonten ing paprangan menika tumrap kula minangka dados satriyaning praja Ngalengka ingkang wajiripun pundi-pundi asmanipun sarta dipun eling-eling asmanipun Paman Kumbakarna sing dwar eling-eling nganti modar dong eling-eling ora sudi eling-eling pamanmu wong wis mati kok dieling-eling iki kurang gawean iya jit wonten dawuh ora lega rasane atiku yen to durung iso ngrabasing balaning Prabu Ramawijaya anak lanang wonten timbalan kowe tau tante pamer karo bapakmu bab pusakamu ing ngedapi-dapi arane iya pusaka nami Nagapasa kaya apa Nagapasa kaya apa aku tak nonton iso mateni Rama sak balane ora Kanjeng Rama Kiai Nagapasa wadalah murup sak obor bedore mblerengi mripat nanging kowe ngerti pirang-pirang senopati negara Ngalengka kabeh padha kapupe ing Rana Madyalaka wiwit saka bibimu Sarpanaka nadyan wujuding wanita nanging dheweke sekti mandraguna sekti kalintang jayaning perang ewadene mati mungsuh balaning Rama Wijaya pamanmu Brasto, kuwi piyai sepuh kuwi eyangmu kuwi uga sewijining satriyaning praja Ngalengka diraja ngrungkepi negarane wiwit ramamu durung lair pamanmu Brasto wis lenggah ning negara Ngalengka parantene mungsuh balane Rama Wijaya pamanmu gugur utawa eyangmu gugur ning Madyalaga sakeng kadang-kadangmu anak-anakku kabeh ludes keles tanpa sisa mati ana ing paparangan Kumbakarna sing persasat gedene kliwat ukur sak perboto siwi tak jagake supaya iso mateni balane Rama Wijaya sak Rama Wijayane ewadene kowe weruh dhewe Kumbakarna pamanmu mati ana ing paparangan iya jit wonten timbalan sing tak jagake mengko wecah bagus jejekno kalindraning pun Rama jejekno kalindraning pun Rama jejekno negara Ngalengka diraja iya aja nganti negarane wong atuhmu iki dienggo jag-jagan munyuk-munyuk menungso ora tatanan iya kowe tak dapuk dadi senopati Nagapasa iki pusakamu sing tok ndel-ndelke gunakno. Nggo nenigas ndase Rama Wijaya, Radres Molan kabeh kethek-kethek sing bakal ngrabasa negara Ngalengka. Iyi, ngistakaken dawuh. Lajeng pangkatipun inggih putra benjang menapa? Kose, aja kesusu. Wekasing pun Rama ora usah gunakake cara-cara kasatriyan. Wong perang kuwi butuhe menang. Nadan kanthi gunakake cara sing licik yen perlu gunakno waton Rama mudhar sirahe gawanen ing ngarep aku ngguntak idak-idake iya ngestaken dawuh areng bidhalaken sanggene para wadyabala budhalmu tak sanguni puja sesanti lananga juritmu Indrajit kapiarsa swarane pun ler ombake samudra
Kokok wonten dawuh. Milung wonten dawuh, Bos. Nuwun sewu, sonten-sonten kok ngetapaken para wadyabala niku genahe pripun? Terus ajeng kepripun kula tak nyuwun priksa. Dereng dangu sedanipun ingkang pamaning panglebur gongso. Inggih menika Gusti kula Raden Kumbakarna. Kok Gusti kula Raden Indrajit sampun kepareng ngetapaken para wadyabala. Kula ajeng nyuwun dawuh, kok wonten timbalan. Bareng aku ngatur ngersaning Kanjeng Rama Prabu Rahwana. Kaya ngapa dukaning Kanjeng Prabu Dasamuka? Midhanget pawarta yen to paman Kumbakarna seda ana ing pabaratan. Malah semune Kanjeng Rama ora sungkawa penggalihe lan nganggep yen to paman Kumbakarna, paman panglebur gongso, kuwi sawijining satriya ingkang bento, ingkang ora iso ngalahake para wadyabala wanara. Monggo kasilungan kasekten ingkang linuwih turta pengawak gung aluhur kena ngapa mungsuh munyuk kok tekaning pati nganti Kanjeng Rama nguman-uman kelawan Kanjeng paman Kumbakarna. Kok lah niku perkara perang niku mboten perkara gedhe karo cilik ya lho. Kadang kala cilik niku malah ampuhe ra jamak-jamak kaya to munyuk-munyuk nika. Munyok-munyok nika niku arepa cilik-cilik, ning cilik ning mentes. Ngaten. Tur munyok nika ngetoke piyayi sing berbudi bawaleksana, penggalihe resik tur ya tumindake apik ya kuwi Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya. Mula nadyan dikaya ngapa munyok cilik-cilik nika ampuh. Aku dhewe gumun, ing atase wis mayuta-yuta sing padha tekaning pati didak diles. Dicokot dening paman panglebur gongso. Ewadene rumangsaku munyuk kok kaya ora entek-entek. Nggih niku ampe teng riku niku mula ana tetembungan ala niku ora bakal tumama enten becik. Ora ana tetembungan sing jeneng ala niku ora bakal iso ngalahke sing becik, ya Gak. Oh. Niku kaya kula kali togok niku gedhe cilik ning mentes kula. Togok niku gedhe ning empuk. Ah. Omong apa kowe? Omong tenan. Gede-gede gombong, gede-gede gelombiar. Wis ora ana gunane. Cilika iki nek kaku, lho. Iso nggo mikul. Iso nggo ngapa-ngapa. Gede akeh nek lemes. Kelumbrak-kelumbruk. Menengo, ngono-ngono. Tak mut ndasmu. Karo kakang niku senengane kaya ngono. Lho, aku omong apa anane kok Ndara Indrajit ki gumo ning atase Ndara Kumbakarna ki gedhene kok kalah. Ngaten. Niku kok berkara mboten perkara gedhe karo cilik. Ning perkara niku pakarti becik kali pakarti sing ala. Nggih. Tur dasare kedadian perang gedhe ngenten iki. Nah ingkang Rama niku wiyen-wiyen ngunduraken Dewi Sinta niku mboten ajeng kedadian perang kaya ngeten niki. Lan Prabu Rama tertentu badhe nampi. Prabu Rama tertentu badhe ngapura keluputanipun ingkang Rama. Ning ngene iku Prabu Dasamuka niku mboten kok wujuding nalindra. Ning piyambakipun niku wis mengeranke awake dhewe. Tegese mengeranke piye? Lho. Panjenengan priksa piyambak to? Wong sak ngalengkon iku ora kena nyembah karo Gusti, nyembahe kalih Gusti ya nyembah karo Prabu Rahwana. Sapa sing nindakake kapercayaan liyane percaya karo Prabu Rahwana, tugel sirahe, pateni. Mula arang-arang wong kuat urip teng negara ngalengkon niku arang-arang. Ngoten. Prabu Dasamuka niku mboten kok rumangsane awake dhewe dadi nalindra niku mboten ning awake dhewe wis rumangsane ngungkuli karo para dewa lan iku teng riku niku arepa dikupengi wong-wong digdaya arepa dikupengi wong-wong ampuh-ampuh ning nuwun sewu nek sing jeneng wong tu mindak sing ora apik wong angkara budi candala niku mesti bakale kalah karo wong apik luwe-luwe perkarane ming bab sing sepele tur nuwun sewu nek digagas perkara saru. Napa jagat niki mung sak godhong kelor. Kula niku wis ora kurang-kurang lho, biyen tekan sak niki kula niku ngelingke, ngemutke ning mesti ora tau digagas. Lho.
Widodari pirang-pirang, Putri Nalindra pirang-pirang, mongko isih do. Kenyo. Kok mesok nyolong bojone uang. Niku. Kula tau takon kali Prabu Rawana, kok ngonten niku pripun? Kula malah dicerewet-cerewetke, didapur-dapurke, dunekke buatur ngertimu apa? Dupak cangkemmu perot mudar. Sepriki kula ora tau wani ngelikke Prabu Rawana niku mboten tau wani. Wong piyane ya kejem tenan kok. Kejem. Kula tau dikantuk ora kok isuke dijaluk. Niku tumrap kula kejeme ngungkuli wong mateni wong. Kok iso? Lah iya no. Wong bilang tuh kira kok. Kula mangkat. Ming sisa 7.5 lho. Dijaluk. Mengko kula ora ndede tenan, ateges rak mateni kula secara pelan-pelan. Ada kan? Terus saiki kuwi nek dikongkon ora gelem. Gah. Terus Prabu Rawana mangkat dhewe. Mangkat dhewe wae bakule rokok ditugel gelune kok. Wah, kaya sakit. Kejem ya. Kejem. Aku ngerti dhewe. Kretek didoli filter, mati wae. Yes. Pedang mentawa. Kusik. Pedang mentawa iki pusaka kadewatan. Kuwi ora sembarang wong. Aku ming mateni bakul rokok ngau pedang mentawa iki nalarmu nendi no lho. Ayang gue lelucon kok ya gap. Lakon Ramayana iki angel lho golek lelucon. Oh iya ya. Ayo kok gak bilang metuki ngang ben lucu ya ra entuk lucu. Oh oh. Kuwi aku weruh dhewe. Tenan. Kejeme ngungkuli sapa-sapa. Ning karo putra tresnane ora jamak, contone karo Ndara Indrajit kuwi. Jit. Anak lanang ane ndita. Bocah mursid semoga dhewe njencur karo wong tuwa. Aja kanteng nang pautap. Kapan karo tetep arti. Kowe butuh apa, Jit? Kowe butuh duit ngang suwa. Apa sih? Yang perlu gerobak kono bodho ngalengko. Ora bakal entek. Nggo kowe kabeh, Jit. Anak lanang. Trisirah, Trinetra, Trikaya, ora Triamin. Triamin ki sinden. Oh. Udu anake Ramana to? Udu. Oh, ayo ora ngerti kok aku. Mula dipek Marwan. Ha iya. Mengko Marwan ki Wadyabala Swela Giri. Lebu munyok. Ndasmu. Lumbo ora sembrono moh aku lho. Iya, nggo hiburan kok. Terus kersane pripun? Tokok wonten timbalan. Aku didapuk Senopati. La la la. La la la. Sampeyan didapuk Senopati kalon Kanjeng Rama Prabu Rawana. Malah aku dikeparengake nggunakake cara-cara sing licik. Nyatane balaning Prabu Rama Wijaya ora iso dikalahke karo sapa wae, Kanjeng Paman Panglebur Gongso wae. Sedo. Mula aku taren karo kowe gok, nadyan kowe iki batur. Kowe swarek mangan gempalaning jagat legi asine ing kahanan. Kowe wong pengalaman. Kowe matur karo aku, piye carane matene munyuk supaya gampang yen munyuk iso dipateni gadeng sirahe Rama Wijaya. Piye, Lung? Sulit. Hah? Sulit. Sulit ki apa? Asu jengkelit. Wis kerep lunga aku lho. Neng tetep ampek to nek aku sing muni. Ha iya. Niku nuwun sewu nggih nek kanthi cara kaya ngoten niku angel, angel tenan. Mergo nuwun sewu, pesanggrahan Swela Giri niku le Joko tumbuk kemit. Ngendi-endi nggon dijagani munyuk. Mongko munyuk niku werna-werna, ana sing munyuk iso teng jero banyu, ana munyuk sing iso kaya seluman ora ketok, ana munyuke Prabu Rama Wijaya niku pirang-pirang. Oh. Nah, bengi niki sing digawa munyuk sing beskape putih. Wah. Kuwi klebu munyuk sing isane ming madang. Anggere mungi lawu enak terus tanduk. Ha iya. Ana munyuk sing gawa bojo barang. Diweling.
Mengko kowe le mangan nek wis tabuhane muni. Kok nun, bilungkan minggat ae. Omong wae. Omong ora urung sambung rapat karo sing tak kandhake. Kowe aja sembrono lulung. Ndara Indrajit kuwi nek wis duka, mengise ya kaya bapakne, mula sing ati-ati. Aku mung ngamangke, Kak. Ana. Niku wadyabala munyo niku werna-werna. Sampeyan aja metu pundi? Arep metu banyu sing jaga sendrum banyu ana. Arep metu Dirgantara munyuk sing mabur niku pirang-pirang. Anoman. Kapi Kumbang. Kapi Cecak Rawon. Kapi Cecak Ijo. Ora ana. Ana. Oh iya. Kapi Mregantil. Pokoke pirang-pirang. Niku kabeh mabur kabeh. Lho, sing teng jero banyu ya ana. Teng jero banyu niku kaya to kapi cacing kanil. Kapi Wadrepari. Kapi koi. Kapi koi iki apa? Sing penting nak apa jeneng iki munyuk rai, Pak? Ha iya, ana tenan. Ana, ameng dorong tau ngetokke kok. Aku duwe. Oh ya syukur. Dadi aja dipaido kabeh munyuk ki ana kabeh. Kuwi pancen balane Prabu Rama Wijaya. Oh. Sampeyan jeng metu pundi? Metu alas. Kapi Sardula. Kapi sing. Kapi Raja Sing. Ana apa? Ana. Kuwi nganggo mekutha. Mekutha dengkulmu melacak. Senengane ora. Kok nun. Aku duwe srana. Sraranipun padine para wanara iki bakal tak jongko wanci bengi. Lah niki malah sampeyan nerak pacak nerajang perbatang. Tegese piye? Tegese wanci bengi niku wancine leren. Wong perang niku ya nganggo leren ora awan bengi awan bengi nek awan perang nek bengi leren. Aku kok kebalik ya, Gok? Menengo. Menengo. Ya wis tak raomong. Awan perang bengi leren. Ngoten. Lah kok sampean bengi malah dienggo perang? Nanggung utawa nangguh para munyuk ora prayitna. Yen para munyuk ora prayitna, bakal tak wenehi daru beksi wisa racun saka daya kemandenku. Men padha tekaning pati. Yen munyuk ingkang mayuta-yuta cacahe mau padha tekaning pati, gampang kanggo golek dalan ketemu karo Rama Wijaya. Yen ketemu Rama Wijaya tak tugel sirahe tak atur Kanjeng Rama, aku bakal nampa ganjaran sing akeh. Piye, Lung? Mustahil. Mustahil piye? Ora bakal kelakon wis ta. Gunake daru beksi wanci bengi munyuk do turu disebari racun sing lumantar Samirana. Wah. Gejayan. Gejayan dukunmu melocot. Samirana ki angin. Oh, iya. Lumantar angin ben kena virus utawa kena racun munyuke do tekaning pati. Hooh. Nek munyuk tekaning pati gampang ngene tekan pakuwoning Prabu Rama terus Raden Jajet arep nyedani Prabu Rama Wijaya. Ngono sing dijongko Ndara Meganandha. Miturut kowe piye kok? Nek kula mung nderek mawon wong kula niku ming batur, kula niku ming nderek mawon nek dingendikani ngenten iki kula ya ming isone melu ndeduma muga-muga iso kelakon. Nah itu merap ulo ngoten iku. Pon dicoba mawon. Dicobi mawon. Mengke mengke sebari racun, sebari wisa. Men para munyuk-munyuk niku padha tekaning mati mengke sampeyan iso tekan pakuwon ning Prabu Rama Wijaya iso mbantu Prabu Rama Wijaya niku ya apik mawon. Cara niku apik aja mung digagas. Ning dilakoni upama gagal nggih pancen cara niku durung apik lan durung iso dienggo dadi srana sedaning Prabu Rama Wijaya. Ngoten niku sing dikandhake milung kok wonten dawuh. Kowe karo aku ngambah Dirgantara. Para wadyabala men gecak sawetara perang. Ana pesanggrahan Swilogiri. Mengko nangguh wanci bengi, monggo kula dherekaken. Kula mancing pundi mlebu kampungku. Lho niki ngestakaken dawuh.
kahanggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk kuntur ketup lumembak banyu kang kumambang lumembak banyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara Anggoto wonten timbalan ing adhawu. Swida, iki wonten timbalan ing adhawu. Anggeni, iki wonten timbalan ing adhawu. Anoman, wonten timbalan. Aja mbok kendhone nggonmu dandan, nang malah kepara kencana. Nadan wis katon gugur jejonggoling negara Ngalengka, ya kuwi satru mbang lebur gongso Raden Kumbakarna. Ewadene ngibarate kaya dene saya dhuwur uwite nanging bakal saya gedhe angine mula sing waspada lan ngati-ati nggone padha jejaga tumbuh kemit ana ing persanggran Siwelogiri aja nganti ana ing maraja saka Sela selane garu nun nista akan jauh menawi dados jawipun paduka Kanjeng Paman omong sedika ndherek iya inadani ngabdipun Swida sedika ndherek inadani ngabdipun Anggeni sedika ndherek Anoman wonten timbalan iritan para wadya pabala wanara ngrondani kahanan peperangan irana ku mlibeting menungso ingkang nyubriyani ora sadadak taren-taren paten ana cetha wi panjalmane mungsuh nyuwun pangestu Paman Sugriwa. Tilamun katototan pamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya tonanggono magawe gelar ira wangwang regemeng cat katon caturan bareng katon cetha meringis untune putih wah parat munyok wadya bolo Ngalengka dasar para nyata sapa kowe Jaya Anggada senopatining Siwelogiri ayo kowe sapa tekeset ing Sang Prabu Rahwana Raja aku tumenggung Surasekti tumenggung Surasekti dasar para nyata ngertiyo dina samengko wis ana senopati anyar negara Ngalengka ora bakal gagas sedaning Raden Kumbakarna Raden Megana ndoyo Raden Indrajit ingkang bakal ngrabaseng para wadya bala wanara ora sandadaku ki anggunem tanpa guna ayo kene senopati Ngalengka sing jenenge Indrajit kok ning ngarep aku anggo keset ndase wah cangkem elek keparat ora minggat tebak darawene marganing patimu Singalina Prapteng lali Surasekti
Suruh merotol, jaya merotol, bang yang podo-podo Senopati serayaning negara ngalengko seko negara seberang Prabu Gendon Somolengko Sopo Gendon Somolengko Sopo Jaya Anggodo Soropati wani menarjang barisaning Prabu Ramawijaya ojo sumbar ono bebasan giri lusi jalmo tan kena kiniro so ngalaki wanoro sarat ison joro langit mati deneng aku moro jajaran rosa ngangku gamelan nangnung mudar Kae ratu kok kaya wong edan. Perang disoraki kok senenge Raja Majam. Ayo. Kok mati dene aku. Modus. Cukur. Waduh. Ayo sambato. Waduh aku. Rubutan legane atiku. Ayo, aja mung munyok loro. Munyok sing seragame putih-putih karo bentar. Aja munyok mung sing seragame putih. Munyok sing seragame wungu terong. Kon ngrubut aku gawake dom jeblok kabeh kowe. Sepolok sumunan arep bekar iki sikatan dadi telone ora metu Dugdaya kaya ngapa nek dikerubut munyok pirang-pirang ya kalah. Pulang berobat. Bangane mati nganggur. Kropolo kang tumingal
Patrang campo samyo matali Ler katet wileting koto danyanggung manguncang niti Us ngancik wanci ratri Jumbuh lawan beking tak jongko Ojo nganti kawis toro gunkun lusup marang pesanggeran suwilo kiri Ngeregemeng nganti kaya gunung akeing poro munyuk Ingkang podo ngaso lan podo mundur saka ing peperangan. Ya, ora ngerti tekani Raden Indrajit putra Ngalengka atmajaning Sang Prabu Dasamuka. Kena perbawaku, kena daru beksi wisa racun ingkang ndak tamakake ora podo tekaning pati. Aja dundang putra Ngalengka. Ingsun prihatin waspoko micil tudatan pokaryo sengkang rinemekan Gusti ana apa itu iki kok dadi ana kanan sing elok-elok ya Gong lha piye munyok pirang-pirang sing maune ting cruwet sing maune kaya padha seneng-seneng mergo iso menang ngasorake perjurit utawa senopati saka negara Ngalengka kok iki doting gletak monggo iki turu apa semaput Gong ketoke kok bal-balan. Bal-balan cukup ngosot gue. Aku kelikaran kok bal-balan. Kok ini meripatmu melek apa merem? Nek ngene iki mesti semaput apa tekan ning pati, mengkari dicek. Nadine si ana apa ora? Sapa? Nardi. Nadi, Nadi kok nganti Nardi. Iki si ana apa ora? Atile iki kono didemeki dadane iki ana keketeking jantung apa ora, Gong? Ya. Wes genah. Kowe golek horen. Oh. Diumumke nek iki ana lelayu. Tapi Jaya Anggota telah meninggal dunia dengan tenang. Gong, iki wancine ora gojek. Ayo mlayu. Matur ngesain suwun ndara utawa sinuwun Prabu Ramajaya utawa Kapi Sugriwa. Iki tanggung jawabe piye? Kok ana munyuk doting blasah. Iki kaya ana racun sing diserot lumantar angin lumantar Samirana kok nganti do kaya ngene kanane lho. Kalau Gong saya oke galo. Walah, jan wis ketiwasan iki nek ora mlayu. Yo Gong, yo. Wonten menapa iki Lurah Petruk? Iki Sugriwa to? Iki. Lapor ana kanan sing edape-dapi. Lho, wonten menapa? Ki menapa jangan dika iki Lurah mlajar-mlajar. Lho, buluse metu to. Gawa utek.
Ayo kowe iki kurang ajar. Wangine metu kok. Mahong. Ketek-ketek suwila giri ora ana apa-apa. Ora ana sing nibani gegaman, ora ana sing nibani apa-apa, pokoke ngerti-ngerti padha ting gletak. Sajake kaya katriwan dan gedhe-gedhene tekaning pati. Ndara Sugriwa, weh la dalah, wah la dalah. Ana maning ndi Wetra? Ana maning ndi? Kunjang kanjing langit kelap lawaton lir kincang ing risang mawe gandrung Anoman wonten timbalan Petruk matur yen to wadyabala suwila giri akeh para muyuk kang padha tekaning pati monggo tanpa sabab lan jalarane iki nganti mblasah kaya babatan pacing kepareng paduka paman sowano nyang pakuwon matur marang sinuwun Prabu Rama Wijaya babakan perkara iki kepiye mungguh apike tekana mungsuh ingkang rajang wanci bengi yen perlu njaluk tanggung jawab karo gunane Bisana lho iki ngestakaken dawuh paman. Sobang wang aruna atine traning uga rapuh sataning kokila ring kanikara saketer Ong kini dungane ingkung lir wusing pini panco Ong Wang Agung uga ngayomana marang panjenenganing sun sakula wangsa wanara Yayi Gunawan ya wonten timbalan ngadhawuh Kanjeng Diwaji Semban kula sagugoring senopati saka negara Ngalengka ya ki kadangira satra ing manglebur gongso Raden Kumbakarna saka panggihaning sun kaya wis caket panjangkaning Prabu Rama Wijaya nggone kapanggya kelawan memani ing penggalihku ya iku Rekyan Warasinta nuwun mapunten Kanjeng Diwaji Semban kula estunipun tasih wonten jejonggol negari Ngalengka ingkang sakmangke dereng madeg senopati inggih menika setunggal anak kula pun Indrajit angka kalih inggih menika Kanjeng Koko Prabu Rawana piyambak menika kula nuwun sewu boten ateges kula menika anyes dhateng kekiyatanipun Kanjeng Sinuwun Prabu Rama Wijaya babar pisan boten namung menapa mboten langkung prayogi menawi langkung prayitna tuwin ngatos-atos ngengeti saya caket Kanjeng Koko Prabu Rawana nggeripun madeg senopati ngrabasing para wadyabala wanara sinuwun Prabu miat langen ing kalangwan aglar pandan moncartina lirege konang sremsara tetan padhang kasoran bajaring purnama ing kekono dasare mangsa katiga apa kang dadi aturira Yayi Gunawan sayekti saya muwi kekuwataning pun Kakang Yayi luwih prayoga semenya sawetara senggana wonten dawuh ana parigawe apa semengko praptanira tuning pesanggrahan moro kagem matur marang panjenenganing sun senggana Diwaji Semban kula
wanci dalu wancine pun para wadya para wanara sami ngaso tuwin mesanggrah dumadakan tanpa kanyono-nyono miturut aturipun para panakawan miwah aturipun para wanara kathah sanggane para wanara ingkang nandhang katriwandan tuwin pejah ketingalipun wonten ingkang angabah-abahaken wujudipun inggih menika daru beksi wisa racun lumantar lampahing samirana satemah kathah wanara ingkang samya katriwandan mekaten mengaturipun ing abdipun Anoman sinuwun. Yayi Gunawan miturut penemuning si Adi kepiye Kakang Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ing ngrayi tadah wadana nitik kawontenan tuwin panggraitanipun ing ngrayipun Gunawan. Samangke ngalengka sampun ngetoni Senopati nggih menika mboten pangling. Menika pangreka dayanipun anak kula pun Meganandha nggih pun Indrajit. Ingkang ngabah-abahaken daya kasektenipun satemah kathah wanara ingkang nandhang katriwandan tuwin nandhang pejah. Sabanjure kepiye? Langkung titis tuwin prayitna paduka Kanjeng Kakang Prabu sumangganipun paring dawuh sinuwun semban kula. Senggono wonten timbalan sinuwun. Mara dina iki sira urus ingsun utus ngupadya wujuding Ranlata maos sandi ing mapanoning Gunung Mahendra. Golek ana dikongsisi ketemu yen wis ketemu tumuli aturna marang panjenengan ingsun ya ming wujudan tetuwanku ingkang bisa gawe srana waluyaning para wadya bala wanara aja bali lamun durung ketemu ingkang den upadi nun nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono. Gayung akoso sira risang ramandaya pati bingung bingeleng kenganglangan Sang Anoman tupinampi dawuhipun nenggih sesembahanipun Sang Marteng Jagat Prabu Wijaya kinen ngupaya Ranlata mau sandi panggesangipun para wadya bala wanara parandirin sampun miling-miling anjejangkung angulari dununging ponang tetuwan parandirin dhateng saged manggihaken gempong Sang Senggono ya Sang Anoman sigra matek aji tiwikrama den bedol Gunung Mahendra.
kiat sampun prateng witing. Prateng witing naga sari mulat mangandhap katingal. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadhah wadon. Menapa dipun ngendikaken Gusti kula ingkang sinuwun, ingkang abdi dereng saged dungkap wujuding Kronolata maosandi. Mila samangke gembung raos sing manahipun ingkang abdipun Anoman tumunten Gunung Mahendra, kula aturaken dhateng ngersanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Rama Wijaya. Sumangga anipun badhe aniti priksa babakan inggih menika tetuwuhan ingkang kinarya srana waluyanipun para wadya bala wanara diweji. Gunung Mahendra sun lebur sawetara ingkang sisa amung wujuding Kronolata maosandi. Senggono iki wujuding ketuan ingkang bisa ngusadani cintrakaning para wadya bala wanara. Raden Anoman, tumunten Kronolata maosandi menika kula aturi angasta dipun borehaken wonten angganipun wanara ingkang sami katriwandan. Mangke saged paoyo nira mulo temajati jati temamulya Raden Anoman mriki ngestaken dawuh Raden Gunawan. Gumulung mangung siring soto koro kambaung ke Raden Anoman, Raden Gunawan wonten dawuh. Kula aturi mas paosaken wonten ing antariksa wonten pewayangan ingkang ketingal mider-mider angulati dhateng pesanggrahanipun para wadya bala wanara. Menika sesilinganipun anak kula pun Indrajit atmajanipun Kanjeng Koko Prabu Rahwana inggih Kanjeng Koko Prabu Dasamuka ingkang nyolong lampahi wanci ratri. Wela candak jeneng Anoman mati kowe Indrajit. Kaya kilat kesit pindho tadhe tindhaipun ngantos nglangkungi samudra minglar saka wadya bala wanara kok lajare ginaken cara wanci dalu gagar wigar tanantuk karya wadya bala wanara ing padha tekaning pati bisa waluya nirmala temajati nganti aku kadenangan dening paman Wibisana tumuli diwoyak dening senopati Gembong Mangliawan si Anoman. Lah ora pun matur lho, napa-napa niku lek ditindakake kanthi cara culika mesti ora bakal iso klakon ya lung. Mugi mau wis metu saka kampuh, wis mlaku barang kok isih turu to.
Ejuan tenan kok cah siji iki. Niku. Mula nek cara kula nadyan sampean gunake srana pengabaran leloro racun sing mlaku lumantar Samirana ning nyatane mriko iso gawe tombo sarana wujute Ronlata Maosandi sing tukul teng Gunung Mahindra. Nika wujute tombo sing pancen enten teng tanah Jawi lan niku lho api enten riku niku. Lah nek cara kula nek pancen sampean niku netepi jiwaning satriya Magut Senopati ya sarana satriya ngetokke dodol anange. Aja wanci dalu ditangguh sesuk-esuk nek pancen wani tenan diadepi. Oh nek cara kula ngoten. Aja mringkus kanthi srana licik satriya putra ratu Gung Binathara putraning Prabu Dasamuka. Maju perang kok wanci bengi nek cara kula ngisine sini sesuk-esuk ditanjake nek sampean aja ngetokke kekuatan sampean.